Adiku Slamet ki apa wis urung kondur ta ya? Dereng. Monggo Pak Slamet. Wis kon bawa caping gunung sing jengleng tukul. Nggih, monggo Pak Slamet, monggo. RT lho ki piye? Monggo. Ene suwon minggah bagung iki mangke kadhapopo esuk padha gamriki Pak Slamet. Kene ger, Mat. Kene. Wis to, sesuk tak gaduhi wedhus. Ayo rene ya. Golek mic sing penak. Nggih, nek mikir ta sik. Iki ae mikir rene. Cek. Halo, cek. Wah, jan. Kok jenengan mingkah mawon. Mboten mriki mawon. Tapi bingung kula napa kok nek jenengan teng mriku. Mboten. Enggak. Iki sugeng dalu Mas sugeng amirsani pagelaran ing dalu menika. Kawula derek nggih ngleluri kabudayan Jawi. betul. Niki sinau Pak nggih. Nggih. Anu Pak Mat, nggih. Niki pancen bener banget panjenengane Bapak Lurah iki setiap tahun ora greri. Aku sing mayang pokoke tansah dileluri marang kabudayane dhewe iki. Ngono. Nah iki komplit perangkate sing nyeni ya ana. Pepundhene dhewe uga termasuk piantun seni. Nyatane lagon iki pirang-pirang sing wis disani lho ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi anggenipun ngasta pusaraning adil Bapak Purwadi saged pinaringan rahayu widodo kalis ing rubeda. Amin ya robbal ngalamin. Saben bengi nyawa Bah. Genjotku ngantek arep rubuh. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Wah, piye metukul ki polahe piye? Nggih. Pun lumayan. Eneng sing muni kaya kirik weh. Kaya kok ya. Kaya golek anu raja nggih. Kembang wae weton gunung Wah, Genten. Ayo Master. Kul, dalem. Lah jengklengke karo Bu Sarmi ngono gen krasa. Kula nggih badhe anjlok niki. Sing angel lah ngajokno aja ngerti kok lek ngaten. Kok lemes sih lek sak jarike dedet. Heeh. Pacitan sarwi Kowe iki ontak-antuk katik cedhek kemen lho, Gol. Jan medeni iki. Niku sinyale sing rada apik.
Lah iya. Panas Tugel. Nggih, dalem. Suarane Mas Slamet ki piye? Peh jan. Tenan yakin kula. Api ya? Jago nggih saestu. Kula nggih nembe niki kok panas udan aling-aling capek gunung. Nadyan wadon sarwi Bang Suling ngomadan bali kulon apa sepian kelakon ngono layo ngono eno mane banyo Ayo Cak ditayumne. Ayo adep-adepan. Sindene. Nande.
Sokar bisa